Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo, mae arep gawe biji salak pemirsa. Soale yo maklum selama poso mae gak pernah gawe-gawe. Maksudnya istilahnya gak pernah gawe-gawean menurut pemirsa. Arep gawe kolak yo gagal terus. Jadi iki ora sempet engko nek gak tak sempet-sempetno. Iki mae urung apa nek ngarani? Urung berangkat ngarit, urung mae tak loloni gawe dhisik pemirsa. Dadi engko iso dienggo buka bersama. Jadi mae ape gawe ketan salak. Biji salak ora ketan salak. Pokoke intine telo rambat kaya ngono lah pemirsa yo. Yo maklum engko nek mae salah omong. Iki bakal tak sepilkan bahannya. Kok iki mae yo urung golek godhong pandan pemirsa. Iki wis tak potong-potong kecil-kecil. Iki mau wis tak cuci ya pemirsa. Iki dikethoki cilik-cilik ben ndang gelis empuk. Jadi tak kukus dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Engko karo iku pemirsa iki dikukus. Mae arep golek godhong pandan. Ben bauke seger engko. Tak kukus dulu. Nggo jaminan ya pemirsa. Ape tak kolak gak sida ketoke enak di gawe biji salak. Ini kita sudah toh. Iki wis tak nyalakan kompore wis mekan ya pemirsa. Dah. Kita tutup sampai empuk. Genter ngrajang gulone ya pemirsa. Gulone dirajang sik ben gelis cair. Kamu diem 3 ya. Mae nganggo gula abang seprapat. Soale engko ben dadi akeh. Bisa dibagi ke tetangga terdekat saitik dipangan saitik kaya ngono. Kuwi mang mae tuku telone 2 kilo murah meriah pemirsa. Nek ning gone sampean pirang ewu sak kilo telo rambat pemirsa. Iki murah dan murah. Kita rebus. Alhamdulillah pemirsa. Cuacanane cerah. Cerah sekali. Lagi mae dadi arep golek godhong pemirsa, godhong pandan dhisik. Engko terus disambi mepe gabah. Ya. Pemirsa yo, telone wis mateng. Saatnya kita remet-remet ya pemirsa. Iki dironyet sampai empuk ya pemirsa. Gak kena cah. Kebunton.
Ikan telone wis legi. Dikasih garam saithik. Mbiyen gurih. Tangane mak iki ya resik pemirsa wis cuci tangan. Assalamualaikum salam Zong. Poklek guys, ya Allah Gusti. Poklek danganane nggir. Wah, gak matuk. Tak go ulekan aku nek ngono. Wis ganti, guys. Pakai ulekan bae. Tiwas. Padahal ya wis elon-elon. Berarti tenagane mae super jumbo. Lah. Wis guys. Ganti ulekan ae. Gimana ngite mae? Ih, mangkok menunggu ulekan aman sentosa. Lanjut pemirsa. Gimana? Bikin kuah. Gula abang dicampur sama gula pasir. Pokoknya sesuai selera ya pemirsa. Selera masing-masing. Soalnya gula abang kuwi kan asin gak lagi tenanan ya pemirsa. Papat timo. Tunggu sampai mendidih. Udek. Terus diweki kanji pemirsa ya ben boket. Wis iki ditunggu sampai umub dulu. Iki wis cuci tangan pemirsa. Nek ganti pakai tangan. Soalnya gak lembut-lembut. Loh, sik mbrogal-mbrogal iki. Tepung kanji. Dikira-kira ae ya pemirsa. Mae gak duwe anunan. Jadi tak kira-kira separuh. Soalnya telone mau ya meh sekilo ya pemirsa. Kayak ngene. Tuh kaya ngene diratakno. Wis ora panas pemirsa. Anget.
dhewe mendut sakjane yo enak iki. Tapi mak lagi pengen gawe biji salak. Nah, iki wis kita bulet-bulet ya pemirsa. Ojo ojo gede-gede yo. Yang ini. Dibulet-bulet sampai selesai. Ini pemirsa ya, sudah selesai. Bulet-bulet ini tinggal kita masukkan ke kaldu gula merah. Selesai. Rata-rata biji salake wis siap. Kita aduk pelan-pelan. Supaya mengapung. Ya pemirsa. Seger banget iki engko tinggal kletus-kletus. Lanjut pemirsa yo, tak gawe kaldune 4 munjung. Loro, telu, 4. Kita kasih air ya. Kasih air, wis mateng. Wis koyong ini toh, wis cair loh. Nah, kita masukkan dilebokno ning kuah gula pemirsa. Iki wis koyong ini secara api kecil iki pokoknya api kecil ya pemirsa. Terus kita udek-udek ben buket pemirsa. Kan banyune wis kayak ini. Jadi deh. Wis mengapung ya pemirsa. Sudah mateng. Tinggal bikin santan kentalnya. Wis ngantek meletup meneh.
Kingko ngantek umup baru dimatikan. Jadi biji salak ala-ala mae. Iki meletup sik pemirsa. Wangi. Iruse wis ditunggu sampai umup. Lagi sudah mau meletup-meletup. Ya toh? Wis mati. Kita tutup bikin santan dulu. Lanjut pemirsa yo, iki maknya arep gawe santen pemirsa yo. Santene tak klopo separuh pemirsa. Kok dijupuk kanile wae. Pokoke sing kental ngono iki pemirsa. Sesuai selera lah. Ape diguyurno encer, ape diguyurno kental. Kayak kolak ya ora apa-apa. Oh, maaf goyang-goyang pemirsa. Angel. Jadi iki santene ya pemirsa, arep tak godhog ning wajan pemirsa. Ini jadi coplok toh. Iya. Gak isek. Ada mengkerok Ngarep. Pitike tunggu nih. Mak tak iki. Oh, gue buka. Selamat siang menjelang sore. Ngabuburit pakai apa wi? Aja mbok ana ngono. Ada apa? Pakai cenil. Dwi. Apa? Dikei garam sama iku pemirsa ya. Soalnya panci ini mae gegeden. Jadi ini mae pakai wajan saja. Masane ya bersih kok wis dicuci yuk. Tes di, wi. Apa? Tes gimana? Tes. Tes. Tes lah. Angin apa susah? Gampang. Gampang. Yo. Tenan. Tenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah nek gampang gak alhamdulillah. Piye to, Wi? Dijupuk santen kentele dari klopo separuh. Ini saya buket nih. Saya buket iki. Tak ibane sithik pemirsa. Lah lanjut pemirsa yo. Ki tinggal ki karek dikei garam lagi pemirsa. Pokoknya garamnya yo sesuai selera. Sithik ae. Kok nek kurang diweki dhewe nah. Iki daun pandane ya wis tak masukno. Tuh. Mari kita rebus. Direbus ben mateng.
Lah kok song iki piye cah? Wis kita tunggu sampai mendidih. Gak boleh pecah ya pemirsa. Terus kuning kita ger. Terus kecilku kok bisa ada sing gondol sapa iki mang. Kok digondol-gondol. Sampai umum pemirsa yo. Ojo nganti pecah santene. Hah? Sampai pecah pemirsa. Jangan sampai pecah. Ambune wangi. Iki engko nek pecah ya babar pisan. Dudek terus. Ben gak mambu pemirsa ya. Soalnya ngono nek gak digodhog gampang basi. Api kecil ae lah. Ben ora anu. Wangi sekali, seger guys. Sampai wangi. Nek wis seger sedang dimatikan. Wangi, pandane urung layu. Tapi santene wis umup, soalnya gegeden mau genine pemirsa. Ucul pandane. Dadi to. Kuah apa mbok gawe apa? Iki santene. Enak gue disuruh gawe bubur. Santan. Iki suruh santen. Lah ambune seweger wi. Soalnya ono pandane. Dari kelapa separuh. Iya mau sakmene. Larang kok wi klopo. Sitok 15.000 kok. Iki urung bancaan yo. Lah yo. Nek pas perpekar paling iki engko malah luwih sakmono yo pemirsa. Wis pokoke saiki serba larang kabeh. Ditunggu sampai mendidih yo. Engko karek dipindah ning mangkok. Iki kadang enek sing gak gelem pakai daun pandan pemirsa. Soale eling sing ora-ora. Dah sampai mateng. Iki wis umum pemirsa. Nek tanek yo ben gak basi.
Udah mendidih toh, meletup-meletup. Ini pemirsa siap untuk disajikan. Jajal tak pekno ya pemirsa. Biar wah kegedean. Mangkoke yang kecil saja ya pemirsa. Masuk pink karo oranye ya pemirsa, gak masalah. Warna paten. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ini pemirsa, bismillah. Kita siap dibuatkan. Iki gak perlu bek-bek ya pemirsa. Sekarang diganti juruhnya. Jendel mae sudah jadi. Tuh, penampakannya kayak gini, kurang kental pemirsa ya. Wis sesuai selera pemirsa. Panas iya. Oke.